Rahayu mring sagung dumadi puji kula mring Gusti kawula murwaka bagya harjane minangka duta atur para warga panyangkul gati lomba sekar mocopat serat biwulangipun 2022 warsa bulan bahasa seni FBS Yekti UNES ingkang nggelar matur nuwun katur siswa siswi miwah dwija ingkang kula wentah nyahak karya lan wancine nglanggana kathah luput amung bisa nyuwun hak sami mugi linintu berkah cekap kawruhipun pangajab rumeng budaya kuncaraning bangsa Nuswantara neki rahayu salam minyo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu.
Ingkang dahat kinurmatan Bapak Rektor Universitas Negeri Semarang, Ibu Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Semarang, saha para pamirsa ingkang kula hormati ugi. Ingkang sepisan sumangga kula panjenengan sami tansah ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Ta'ala. Alhamdulillah wonten ing kaludhangan wekdal menika kula panjenengan sami tansah pinaringan kasarasan, kasainan saha kabegjan saking Allah. Ingkang angka kalih kula minangka talanging atur jurusan Bahasa dan Sastra Jawa Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Semarang badhe ngaturaken pelaporan gayut kaliyan lomba macapat serat piwulang kategori putra dan putri SMA sederajat dalam rangka Bulan Bahasa dan Seni FBS UNES. Jurusan Bahasa dan Sastra Jawa FBS UNES minangka panitia kegiatan menika badhe ngaturaken gayut kaliyan pendaftar lomba inggih menika 108 dosa. Salajengipun pengunggah video inggih menika 150 gangsal pasarta saking tlatah Provinsi Jawa Tengah saha Provinsi Jawa Timur. Salajengipun saestu jurusan Bahasa dan Sastra Jawa Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Semarang bombong mongkok saha saestu bingah awit tasih kathah generasi kaneman utawi generasi muda ingkang saestu nggadahi ketertarikan ananing lomba menika. Mugi-mugi ananing lomba menika dados salah setunggalipun sarana minangka ngrembakakaken bahasa, sastra, saha budaya wonten ing tlatah Jawa Tengah utaminipun saha tlatah nasional utawi Indonesia. Salajengipun gayut kaliyan kegiatan menika saestu jurusan Bahasa dan Sastra Jawa ngantu-antu adik-adik generasi kaneman utawi adik-adik generasi milenial utawi para siswa SMA ingkang badhe mlebet wonten ing perguruan tinggi saestu jurusan Bahasa dan Sastra Jawa remen menawi adik-adik utawi para siswa saged join utawi saged mendaftar wonten ing jurusan Bahasa dan Sastra Jawa FBS UNES. Jurusan Bahasa dan Sastra Jawa UNES gadah kalih prodi inggih menika prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa, angka kalih inggih menika prodi Sastra Jawa. Sumangga para siswa katenggo join wonten ing jurusan Bahasa dan Sastra Jawa FBS UNES. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Sotihotu Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua dan salam rahayu. Saudara-saudara, para peserta lomba nembang macapat serat piwulang Prodi Bahasa Jawa Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Semarang tahun 2022 yang berbahagia. Saat ini saya ditugasi oleh panitia lomba terdiri atas saya Widodo Broto Sejati. Kemudian yang berada di kanan saya adalah Bapak Suhasto, yang berada di sebelah kiri saya adalah Bapak Indrawan Nur Cahyono. Saudara-saudara, karena lomba, maka panitia menugasi kami untuk memilih para peserta yang terbaik di antara yang baik-baik, dan hasil pemilihan Dewan Juri nanti akan segera diumumkan. Namun sebelum itu perlu diketahui saudara-saudara bahwa beberapa aspek yang dinilai oleh tim juri
adalah pada aspek lagu meliputi dasar suara. Dasar suara di dalamnya nanti ada penguasaan nada, penguasaan tangga nada, slendro dan pelok, kemudian penguasaan nalur lagu, kemudian juga luk dan gregel yang itu dicermati oleh para dewan juri. Di samping itu juga yang tidak kalah pentingnya adalah aspek sastra atau cakepan. Nah, dari aspek sastra ada beberapa hal yang menjadi catatan oleh dewan juri digunakan sebagai dasar untuk penilaian yang akan disampaikan oleh Mas Indrawan Nur Cahyono. Silakan Mas Indra. Baik, terima kasih Pak Widodo. Kami sampaikan bahwasanya untuk penilaian lomba Mocopat Serat Piwulang 2022 ini pada dasarnya pesertanya cukup antusias dengan jumlah yang cukup lumayan banyak. Namun perlu dipahami bahwasanya dari apa yang sudah disampaikan Bapak Widodo tadi kaitannya dengan dasar suara, penguasaan laras, slendro dan pelok, penguasaan alur lagu sesuai panduan notasi yang disiapkan oleh panitia, juga aspek sastra atau kejelasan pengucapan itu di dalam aspek sastranya tadi terdapat juga teknik-tekniknya, yaitu tentang pemenggalan, suku kata, dan artikulasi tentang vokal a, i, u, e, o nya. Namun dari sekian peserta tadi nampaknya terlihat bahwasanya banyak tentang dasar-dasar suara, tentang penguasaan laras, yaitu banyak yang masih terserat nada-nada diatonis di situ. Jadi untuk penguasaan titi laras, slendro dan pelok masih banyak yang perlu ditekankan lagi. Misalkan saya contohkan satu larik tembang ya Pak Wid. Misalkan ini contoh materi dari serat Mocopat Dandang Gulo Murtiaksan Laras Slendro Patet Songo yang kapetik dari serat Wali Sono. Gotro pertama misalkan banyak ida pada pekatiorar violet, itu banyak sekali yang ida pada, jadi banyak yang masih kurang slendro banget seperti itu. Nampaknya sangat mengurangi kenikmatan tembang tersebut untuk dipahami, terutama juga dari sastranya, penggalan-penggalannya di situ masih banyak yang perlu ditekankan ulang. Namun pada dasarnya kami mengapresiasi atas kegiatan tersebut. Tentunya kedepannya untuk para generasi untuk lebih meningkatkan lagi bahwasanya seni budaya tinggalan nenek moyang kita ini, tentunya kalau tidak kita semua siapa lagi akan menjaga. Intinya seperti itu, tidak banyak yang saya sampaikan. Intinya dari sekian peserta tentunya dewan juri harus ditekankan oleh panitia untuk menentukan dari juara 1, 2, 3 bahkan harapan 1, 2, 3. Tentunya dengan keputusan para dewan juri sudah menentukan hasil dari kejuaraan tersebut, tentunya nanti akan disampaikan oleh panitia, ngaten nggih Pak. Saya kira itu dari saya. Banyak kurangnya mohon maaf, dan tentunya salam rahayu, dan bagi generasi muda tingkatkan tingkatkan kreativitas tentang seni budaya untuk selalu dijaga, seperti itu. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya tekankan lagi tentang penguasaan tangga nada slendro, terutama laras slendro kita ini khas, tidak ada yang menyamai di dunia. Tetapi karena tidak sering diperdengarkan, tidak sering dilatih, maka yang kita ekspresikan itu kecenderungan menggunakan tangga nada tidak lagi slendro murni, tetapi banyak terpengaruh oleh tangga nada diatonik.
Nah, ini juga untuk pelajaran bagi kita semua agar ke depan kita lebih banyak berlatih mendengarkan terutama Laras Selindro. Bila acara ini akan diadakan setiap tahun, maka para peserta bisa menyampaikan kepada calon peserta yang lain agar banyak berlatih untuk menyuarakan Laras Selindro. Demikian, apakah Pak Hasto ada sesuatu yang ingin disampaikan? Tidak ada. Oke, dengan demikian saudara-saudara para peserta, hasil penjurian akan diumumkan oleh panitia dan telah kami tanda tangani. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om, dan salam Rahayu. Sekar Mojopat Dandang Gula Murtiaksan, Laras Selindro Padet Song, kapedhik ing Serat Walison. Mojopat Pangkur, Laras Pelok Padet 6, kapedhik ing Serat Taju Salating. Yogya sami amartiya
Sekar Mocopat Dandang Gula Murtiaksan Laras Slendro Pathet Songo kapethik ing Serat Wali Sono. Liwung tanpa tutut nganggo kawenang-wenang wis kalebu Sekar Mocopat mijil Laras Slendro Pathet Songo miring kapethik ing suluk Resi Driya. Guru iku among unda ing pepaton sira dhewe ingkang ngundhakake pecahing basa gampang lan rempet yo sira pribadi panglarasanipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mocopat dandang gula murtiaksan Laras slendro pathet songo kapethik ing serat wali sono Mocopat mijil Laras slendro pathet songo miring kapethik ing suluk Resi Driya guru iku among ngaweh uwe undhak ing pepadon sira dhewe ingkang ngundhakake pecahing basa gampang lan
pangkelasanipun. Sekar mocopat dandang gula murtiaksan laras slendro padet songo kapedik ing Serat Walisono. Liwung tanpa tutur anganggo kawenang-wenang wis kalebu alame wong kubur kapir tan kena sinan tao. Sekar mocopat pangkur laras pelok padet 6 kapedik ing Serat Tajusalatin. Yogya sami amartiya ing urip panwus pacengan pati
Mocopat Dandang Gula Murti Yaksan Laras Slendro Patet Songo kapethik ing Serat Wali Sono. Ida pada pekadaran yualit tenang rasa dosa yen dinasen tenang ricik tenang roncet was tetane tangitong betul karam deniti was mancing ngapi wara liwung tanpa tutur angangku kewenang wenang was kalabu alame wong kubur kapir tan kena sinan taho Sekar Mocopat Pangkur Laras Pelok Patet 6 kapethik ing Serat Taju Salatin. Yogya sami amartiya ing urip panmus pacangan pati denya was nampani ing putih goning nyata putih iku ikhtiarku sananipun yen sira milih kang Allah pandati wahyuning
kula Murtiaksan Laras Slendro Pathet Sanga kapethik ing Serat Wali Sono. Liwung tanpa tutur anganku kaweneng wenang wis kalebu Sekar Mocopat Mijil Laras Slendro Pathet Sanga Miring kapethik ing Suluk Resi Driya. Guru iku amung aweh sira dhewe ingkang ngundhakake pecahing basa gampang lan rampet ya sira pribadi panglarasan ipun. Dipun tepangaken nami kula Karestu Pitutur Marpajaisi saking SMA Negeri 3 Surakarta.
materi wajib Sekar maca Padandang Kulawargawati laras lindru pathet manyura kapethik ing Serat Welemreh. Sasmitane ngawurip puniki apane yen ora akeh kang aku pangrasane sampun nudani tur durung rohing rasa kang satu rasaning rasa punika upayaning darapun sampurna ugi ing kauripanira materi pilihan Sekar maca Pangkur laras pelok pathet 6 kapethik ing Serat Tajusalatin. Yogya sami amartiya ing panwus pacangan pati danyawas nampani ing putih nggoning nyata putih iku ikhtiar busananipun yen sira milih kang pandati wahyuning iblis. Matur nuwun.
Sekar mocopat Bambang Gulo Argopati Laras Lendro Pathet Manyura kapethik ing Serat Wulang Teh. Sasmitane sampun udani tur durung bruh ing rasa rasaning rasa punika upayanen tara pun sampurna ugi ing kauripan nira. Sekar mocopat Durma Pangkur Laras Pelok Pathet Barang kapethik ing Serat Wulang Putra. Lamun sira demen anapuh gamelan yuwa pijet ngelak-ngelik semuning pratangga sayekti kawruhana jar iku hiasane wali
Manyura. Sasmitane ngaurip puniki apane yen ora tan jumenang ing uripe akeh kang ngaku aku pangrasane sampun udani tur durung rohing rasa kang satu rasaning rasa punika upayanan darapon sampurna ugi ing kauripan nira sekar poco papang kulas belok patet no yogya sami amartiya ing ngaurip pangus pacangan ten nyawus nampani wahyu ing putinggone nyata putih iku ikhtiar busananipun yen sira milih kang Allah pandati wahyuning iblis
Sekar Mocopat Dandang Gula Argopati, Laras Slendro Pathet Manyura, kapethik ing Serat Wulangrih. Sasmitane ngaure puniki apane woh yen ora weruh tan jumenenge nguripe akeh kang ngaku pangrasane sampun nudani tur durung weruh ing rasa rasa kang satu rasaning rasa punika upayanen tarapon sampurna ugi ing kauripanira Sekar Mocopat Pangkur, Laras Pelok Pathet Nem, kapethik ing Serat Tajusalatin. Yukya sami amartiya ing uripan wus pacangan pati Denya wus nampani wahyu ing budi nggoning nyata butiku ikhtiar busananipun yen sira
milih kang Allah pantati wahyuning iblis. Dipun tepangaken nami kula Dimas Febi Karisma Putra saking SMA Negeri 3 Surakarta. Materi wajib Sekar Mocopat Dandang Gula Argopati Laras Slendro Pathet Manyura kapethik ing serat ulang reh. Sasmitane ngaurip puniki apane woh yen ora jumanang ing uripe akeh kang aku pangrasane sampun utani tur durung ruwing rasa kang satu rasaning rasa punika upayanan terapon sampurna ugi ing kauripan nira. Materi pilihan Sekar Mocopat Mijil Laras Slendro Pathet Sanga Miring kapethik ing suluk Resi Diya. Guru iku amung ngaweh undhaing pepaton sira dhewe ingkang ngundhakake pecahing poso gampang
sira pribadi panglaresanipun. Matur nuwun. Sekar Mocopat Dandang Gula Argopati Laras Slendro Pathet Manyura kapethik ing Serat Wulang Reh. Sasmitane ngaure apane woh yen ora weruh tan jumeneng ing uripe akeh kang ngaku pangrasane sampun udani tur durung rohing rasa kang satu rasaning rasa punika upayanen darapon sampurna ugi ing kauripanira. Sekar Mocopat Durma Laras Pelok Pathet Barang kapethik ing Serat Wulang Putra. Lamun sira demen anabuh gamelan yuwa pijer ngelak semuning pradonga sayekti kawruhana jeriku yasaning wali
mesti ana semune kang piningit